طلع البدر علينا yang merasa bokongnya gede minta tolong lumbuh, sing merasa awake gumbrot monggo lumbuh. Jenengan semerap basa lumbuh mboten? Lenggah. Nek mboten semerap lenggah jagong, jagong monggo jagong. Jagong, jagong. Bon, aman nih, salah bapak. Napa jenengan niku napa? Boten ketinggal. Ketutupan napa? Ketutupan payung. Pun sakniki ayo di napa? Dingeten, disepakati kira-kira ndamel payung napa mboten? Monggo sampun sepakat sedaya menawi ingkang boten kiat menawi ndamel payung di belakang. Nah, menawi buatan kiat kalih hujan, menawi harus pakai payung, jenengan pindah teng belakang. Ngoten nggih? Sepakat sedaya nggih? Nggih. Mboten napa-napa, teles bareng-bareng nggih. Monggo disepakati rumiyin payungipun. Monggo, monggo. Ingkang beto lare alit yang harus pakai payung, monggo jangan di tengah-tengah biar ndak nutupi. Dados minggir, minggir. Nah, kados ibu niku lho minggir. Nah, minggir. Dados ngoten niku namine pengertian, mengerti situasi dan kondisi. Nek beto lare alit minggir. Ngoten nggih? Nah, minggir, minggir, teng pinggir. Biar mboten menutupi. Jenengan nek kepengen buatan kudanan tumbas niki lho, napa niki kresek jenenge napa niki? Hah? Plastik pundi? Pak Le, bakul plastik pundi Pak Le? Bakule, kalau nang kono bakule. Nggih, jajal nang tuku. Sampun nggih? Sampun ketinggal? Pun saniki sedaya. Pun nggih, monggo minum ke atas. Sampeyan kok janjian karo aku klambine, Mas? Esuk ciye iku lho.
Monggo monggo naik ke atas. Shallu ala Nabi Muhammad. Ad-dinu lana wal haqqu lana. Hop sabar hop. Oke, kula nek solu alene Mase wis gak ragu kula wis pasti enak. Soale nggih mic, soale banter. Suarane jenengan jajal. Solu ale yuk. Ale. Ayo sing semangat. Solu ale. Ngoten nggih? Ayo sebelah kiri. Solu ale. Ojo kalah kalau sebelah kono nggih. Nggih, ayo. Lenggah. Ngarep iki. Niki napa kudungan putih niki napa? Oh santri, ya wis coba sing kudungan putih to, ayo. Nggih, mboten aman. Santri pun kalem mawon, kalem. Joko ya aku. Nggih. Ayo saged nggih. Lirike ngeten. Solu ale, ngoten nggih. Ayo coba dulu, coba. Sebelah mriki aja sampai kalah karo kono. Kabeh nggih, coba nggih. Ayo jawab solu ale. Ad-dinu lana wal haqqu lana. Ayo. Niki grup napa niki namine? Al-Mustafa. Oh, Al-Mustafa. Nggih. Ayo Al-Mus. Ayo mus. Ayo. Ad-dinu lana wal haqqu lana wal adlu lana wal kullu lana. Allah alayhi salam lana dina wa jami'ul kauni lana. Monggo niki disepakati riyen ingkang sadean ampun teng tengah-tengah teng pinggir-pinggir mawon ngoten nggih. Amargi nutupi jamaah niki leres nggih. Tapi kula paringi waktu ketika lagu ini masih berbunyi jenengan boleh berputar tenggene tiang-tiang sing badhe tumbas monggo ndang tumbas ngoten nggih. Selama lagu ini masih dinyanyikan masih dilantunkan sing sadean angsal monggo teng tengah-tengah sing badhe tumbas ndang tumbas. Monggo nggih niku ingkang badhe tumbas plastik monggo ngoten nggih. Mangke lagune mantun ingkang sadean minggir sedaya teng pinggir-pinggir ngoten nggih. Dados bagi ibu-ibu yang mau beli monggo dibeli sekarang. Siap sedia kresek sebelum hujan. Sedia napa nek tenggene mriki namine napa ngeten iki? Hah? Kresek nggih. Nggih, sedia kresek sebelum hujan. Monggo. Nggih, monggo ditumbas. Pokoknya selama lagu ini dilantunkan boleh. Niku dodolan bando napa niku? Mriki Pak, mriki. Awas saya gak ono wajahku tak. Ini. Ono wajahku to ora iki? Wonten, tingali. Ya Allah. Awas jatuh sayang. Mana? Niki nyuwun tolong pas Pak Banser. Mriki. Tenang. Sing wonten wajahe kula. Wonten 3. Puni, Mbak? Pintenan niki, Pak? Niki. Monggo. Pun. Betul. Nggih. Tak kei gawin. Gawe.
Pokoke sing tak kei kudu gawe. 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 Ndelok. Mboten napa-napa. Nggih, mboten napa-napa, mboten didamel nggih, mboten napa-napa sakaken isin. Allahumma sholli ala Muhammad. Ayo nggih, selama lagu ini masih berjalan, monggo jenengan ndang tumbas, lagu niki sampun sedaya langsung fokus kabeh. Ngoten nggih? Ayo, tauhidullahi lana nurun. Adadana ruha lahu sakana. Sampun nggih. Sampun saged dimulai. Sudah bisa dimulai. Wis iso dimulai. Nek temen iki basane wis nggih. Nek sampun mboten paham. Monggo uluk salam hukumnya sunnah, jawab salam hukumnya wajib. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Numpak bemo ketemu kenek. Pun angsal snack. Gak entuk snack. Mboten angsal. Ikan hiu, ikan lohan. Kasihan. Tuku dhewe. Monggo. Nggih. Awas. Aduh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi masyaallah. La yasuqul khaira illallah.
Bismillahi masyaallah la yasrifus su'a illallah. Bismillahi masyaallah ma kana min ni'matin faminallah. Bismillahi masyaallah la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Alhamdulillah alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'ala dini kullihi walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Ingkang kawula hormati para alim, para ulama, sesepuh pinispo, para bunyai, para kiai, kawula takdimi, kawula taati serta kula ajeng-ajeng barokah manfaat ilmunipun. Wabil khusus ingkang kawula hormati segenap tokoh agama, tokoh masyarakat ingkang tumut hadir sakmenika. Ingkang kawula hormati nggih, monggo mboten napa-napa, mboten napa-napa. Aja lali bayar, Mas, hati-hati ana sing ngentit iku. Hati-hati ana sing ngotil njoko tok gak bayar iku. Nggih, mboten napa-napa. Kira-kira nek udan ngeten iki tetep dilanjut napa mboten? Mboten napa-napa. Ingkang kawula hormati Romo Kiai Musallim Ridho, ingkang kawula hormati pengasuh TPQ Al Muta'allimin Ustadz Mukhlis Sutikno, ingkang kawula hormati Bapak Burhanuddin selaku Bapak Kepala Desa Badak larutan cap badak kewan niku. Pancen jenenge badak. Bapak Kepala Desa Badak, Bapak Burhanuddin beserta perangkatnya yakni seperangkat alat sholat dibayar tunai. Ingkang kawula hormati segenap Banom Nahdlatul Ulama Desa Badak, Dusun Kurang Jero, Jurang Jero, RT 03 RW 04. Sedaya Banom Nahdlatul Ulama, Fatayat, Muslimat, Banser, IPNU, IPPNU, Pagar Nusa. Sedaya para tamu undangan ingkang boten saged kula sebataken setunggal-setunggal. Para bapak, para ibu ingkang dimulyakaken kalian Allah. Didongakno ga ana sing amin belas. Jenengan kira-kira saged fokus tenggene kula napa mboten? Saged nggih. Tumbase sampun apa dereng? Sampun. Jenengan nek mboten ketingal kula tak ngadeg. Ketingal nggih. Nggih, ngintip mawon saking mriku ngintip ngeten. Pertama payung. Payungipun Bu, payungipun. Nggih, mboten ketingal ingkang belakang. Nggih, menawi payungan mboten napa-napa tapi teng mriki teng pinggir. Ampun diuyuk-uyuk payunge. Apa maneh? Jagong. Mboten saged iki awake lemu-lemu iki lho. Pun, jenengan kuat berdiri. Udan lho nggih. Adem lho nggih. Kuat ngadeg. Mboten jagong. Hah? Oh, mengke jagong. Nggih. Mboten napa-napa jagong. Niki sing tengah-tengah koyoke bokonge pun teles kabeh nggih. Jare cek padha-padha telese. Pertama yang paling utama alhamdulillah kula jenengan saged kepanggih yang insyaallah semuanya dalam keadaan sehat walafiat. Amin amin ya robbal alamin. Niki sedaya sehat kabeh nggih? Sehat alhamdulillah. Sebelah kanan sehat? Sehat. Sebelah kiri sehat? Ngajeng sehat?
ngajeng kula niki sing paling mboten kudanan niki mriki. Tapi kok dadak sing paling lemes tinimbang liyane. Ki jenengan tingali niki wong-wong sing bokonge wis teles iki. Sehat nggih? Ayo jajal jenengan sehat nggih. Banyak sekali nikmat Allah yang patut kita syukuri, termasuk nikmat masih sehat, masih kuat, termasuk iman lan Islam. Itu adalah nikmat yang paling besar, yakni nikmat iman lan Islam. Paling gedene nikmat iman Islam lan bisa taat perintah ninggal maksiat, ojo ditunda pompong durung mati sih telat kan at telat ngoten nggih. Ayo ojo ditunda pompong durung mantep ninggal perintah seneng maksiat titani burine at bakal susah donya mantep mula ngaji ayo semangat ibadah rikat maksiate minggat aja muni kumat minggat nggih jenengan basane kula ngeten iki paham napa mboten teng mriki ngapak nggih kula wau ningali sinten ingkang sambutan niku basane nyong karo rika dadi nek nimbali jenengan niku teng mriki rika para rika ngoten mboten napa-napa kalau di sini kalau di Jawa Timur itu yang A jadi O leres nggih kalau di sini siapa sapa nang Jawa sopo nggih kalau di sini kenapa neng Jawa kenapa kalau di sini Bapak Camat di Jawa oh comot nek neng kono yo tetep camat kok Bapak comot. Salawat salam kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Monggo beberapa detik ke depan, beberapa menit ke depan, monggo fokus, monggo sedaya khusyuk. Khusus sholawat pembuka ini saya mboten diiringi. Al Mustafa niki nate ngiringi kula napa mboten? Oh dereng nate. Dados khusus sholawat pembuka niki kula mboten diiringi kali grup, mboten dibackingi. Khusus sholawat pembuka sedaya khusyuk, cuman ada dua suara, suarane kula kali suarane jamaah. Ngoten nggih? Shallu ala Nabi Muhammad. Salatullah salamullah ala taha rasulillah salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Monggo. Allah monggo satu
sholli ala Muhammad. Mugi-mugi barokah waosan sholawat, sing sakit-sakit paringi sehat. Sing sehat nggih tambah sehat. Mugi-mugi sing gak ada utang lunas utange. Masya Allah, sing loro-loro, kula yakin di antara segini banyaknya ingkang hadir pasti wonten setunggal, ada 1 atau 2 orang, 3 orang sing awake asline loro, tapi saking kepengine tabarukan budal, nggih Bu nggih. Mugi-mugi diparingi ilang penyakite. Sing sirahe ngelu, mugi-mugi ilang ngelune. Sing loro mata, mugi-mugi ilang matane. Mugi-mugi ilang loro motone. Amin Allahumma amin. Bapak Ibu sekalian pangapunten, niki acarane haflah akhirus sanah kalian khotmil Quran TPQ Al Muta Alimin. TPQ ini teng pundi? Oh mriku. TPQ ini tenggene mriku. Sederenge kula lajeng tenggene mriki TPQ berapa SPP-nya? Tak takoni, teng ngene mriki TPQ SPP ini pinten? Ojo nemen-nemen pokok gratis. Berapa? Gak ada SPP. Allahu Akbar kabiro walhamdulillahi katsiro. Afdalu dzikri fa'lam annahu. Sampeyan kira aku mayit terus ditahlili lho. Padahal Bu, pangapunten, anak adalah generasi penerus bangsa. Putra putri kula jenengan niki investasi akhirat. Ibarat kata anak-anak niki dadak anak-anak ahli soli HKB, jenengan isok mlebu swarga lewat lantaran putra putrinipun liha. Pangapunten, kula yakin ingkang hadir tenggene mriki semuanya punya cita-cita putra putrine soli HKB. Leres nggih Bu nggih? Ternyata nek kepengin anaknya jadi generasi yang emas, jadi generasi sing api, ternyata itu bukan dimulai ketika dia pendidikan pertama lahir. Ternyata mboten ketika itu memulainya kapan? Ketika seorang laki-laki memilih siapa ibu dari anak-anaknya. Halo, apakah Rika kerungu suarane enyong? Hah? Kok mboten kerungu? Oh, racet toh. Ya, itu loh yang di sana. Mboten kerungu. Nek ngeten kerungu, Bang. Kerungu apa mboten? Tambah gak kerungu. Nek ngeten kerungu. Saken ingkang tenggene son. Napa? Son? Nek niki madhep rono kok aku abot. Mboten napa-napa, dinikmati. Nggih. Coba angkat tangannya. Terus nyekel dodone sabar. Angkat tangannya. Nyekel dodone. Mriki kepireng nggih? Nggih pun, kula tak radi noleh tenggene mriki saken mriki mboten kepireng. Mangke mriki kula toleh pisan. Sing pengen kula toleh sing pundi sih? Yang pengen aku lihat yang mana? Oh, yang sini nggak kepengin. Oh, Allahumma sholli ala Muhammad. Mencetak generasi yang bagus, sing apik, ternyata dimulai dari seorang laki-laki memilih siapa ibu dari anak-anaknya. Makanya tiang-tiang jaler, makanya wong lanang niku kalau pengen tahu karakter anak-anaknya bagaimana, lihat karakter ibunya. Halo, nek pengen karaktere anake kados piye, kados pripun, lihat karakter calon istrinya, lihat karakter seorang ibu. Pangapunten, ternyata ada beberapa sifat seorang wanita yang tidak boleh dinikahi, yang tidak boleh dimiliki oleh seorang ibu, seorang perempuan. Apa itu? Ada 3. Ono piro? Ono piro? Nek teng mriki basane 3 napa? 3. Pokoknya nang kene ku diakhiri K kabeh. Lanjut mboten? Niki udane tambah deres mboten napa-napa? Awas.
jangan sampai mencelatu hujan. Mencelatu, tahu mencelatu? Mencelatu itu mengilokkan. Mboten sampai, ojo sampai jenengan ngilokne udan, ngoten nggih. Mergo udan niku nggih nikmat saking Gusti. Sing maringi udan niku nggih Gusti. Dadi menungso ojo senengane sambat tok, ngersula, mengeluh. Bagaimanapun kondisinya tetap ngucap alhamdulillah. Bayangkan saja kalau nikmat hujan dicabut kali Gusti Allah gara-gara jenengan wayahe pengajian, alah udan maneh. Akhirnya nikmat udan dicabut kali Gusti Allah. Bayangkan kalau nikmat hujan dicabut, naudzubillahimin dzalik. Makanya tetap ngucap alhamdulillah. Ada 3 sifat wanita. Apa saja itu? Annanah, mannanah, hannanah. Napa mawon, Bu? Nanah, nanah, nanah. Gregeten. Wis gak apa-apa, mboten semerap gak apal ya gak apa-apa, pokoke mburine. Nah. Mboten apal, mboten napa-napa, pokoke mburine. Nah. Payungipun, minggir, radi minggir. Mboten ketingal saaken ingkang mriku. Radi mriki saged mboten. Radi mriki, jenengan cek mboten nutupi sing mriku. Ha, mriki nek kepengin payungan. Mboten napa-napa, dinikmati alhamdulillah. Jenengan nek kepengin damel payung niku ndek kados tengah-tengah niku lho, sak monten. Nah. Apa huhu? Ngendek ngoten. Nah. Nggih, mboten napa-napa, dinikmati nggih. Mboten pareng sambat nggih. Tetap ngucap alhamdulillah. Yuk baleni malih. Ada 3 sifat. Apa itu? Annanah, banana. Banana yo gedang. Mboten banana. Annanah, mannanah, hannanah. Mriki napa mawon? Annanah. Kudu banana. Annanah, mannanah, hannanah. Apa itu? Yang pertama, sifat seorang perempuan yang tidak boleh dimiliki annanah. Penggaweane mengeluh, penggaweane sambat, gak iso mensyukuri nikmat yang sudah diberikan oleh Allah. Penggaweane sambat terus, isu awan bengi sambat terus. Jadi gak cukup karo nikmate dhewe. Padahal manusia masing-masing punya masalahnya sendiri-sendiri. Leres nggih Bu nggih? Ana sing dicoba masalah ekonomi, ana sing dicoba masalah anak, ana sing dicoba masalah bojo. Semuanya punya masalah masing-masing. Seorang perempuan boten angsal punya sifat yang namanya suka mengeluh. Basa Jawane sambat. Pangapunten jenengan nggih, monggo nggih, nek mboten kiat mboten napa-napa. Nyapa kok guyu? Jenengan kok guyu napa? Oh, Pak Bansere ganteng. Endi sing ndelok. Empak Pak. Masyaallah. Masyaallah. Senyummu mengalihkan dunia aku, Pak. Jal tinggal lima nih. Asmanipun Bapak sinten niki? Bapak Kasral. Niku asmane Bapak Kasral. Masya Allah nggih. Allahumma sholli ala Muhammad. Tetap ngucap alhamdulillah.
Lillah, monggo ingkang badhe ngiyup, ingkang boten kiat, boten napa-napa jenengan ngiyup tenggene pojokan mriki. Nah, sing enom-enom jarno cek bokonge teles. Boten napa-napa. Nggih, nggih, boten napa-napa, dinikmati, tetep dinikmati. Alhamdulillah. Pak Banser aman nggih? Mboten napa-napa kudanan ngoten niku. Nggih, mboten napa-napa. Sing penting jenengan tetap semangat sallallahu ala Nabi Muhammad. Nggih, mados tempat dulu sing penak. Mados panggen sing ngeco. Nggih. Sambil ngentosi situasine mboten kredit, jenengan pengen kula nyanyekne napa? Nggih, ayo. Alamate anak. Ih, mantep loh, semangatnya gak melu layu. Ayo, ayo. Ba'dane mukmin andut ing syariat kang tihen lisane mantap. Hah? Kok nek? Sik bicim. Sik. Alamate anak soleh iku papat, ba'dane mukmin anut ing syariat kang dihen li. Kok nek ya? Oh, kang dihen lisane alus ngendikan nek. Oh, di sini tuh nek gitu ya? Ya udah nggak apa-apa, podo. Nek ya podo. Ayo. Alus ngendikan nek kapindo mulya akeh ing wong tuh. Mriki alamate anak ba'dane mukmin anut ing syah. Nek ngendika nek kapindo mulya akeh ing wong tuh maneh. Ana wong loro gawe topi mriki kene tiang kali niki lho. Nggih ingkang damel topi mau lho, topi ireng ambek potere maju mriki tak sangoni Rene liwat kene nggih Rene nggih. Loh gawe damel topi nih mboten napa-napa gawe topi nih. Iya. Mriki. Berdiri. Oke, purun disangoni mboten? Mboten lah. Nggih, Pun, mboten napa-napa mriki. Nggih. Mriki. Mriki berdiri, nggih mriki. Gini ngadeg kene. Iki mriki niate ngaji to? Ngaji. Nggih, niate ngaji nggih. Ana mik maneh mboten? Cek. Pegang. Ayo disapa dulu yang pakai topi putih di sana, disapa. Ayo, tahan. Ayo. Disapa. Halo. Hey, assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Siapa namanya? Namanya siapa ini? Baisa. Siapa namanya? Dipakai mic-nya, dipakai. Siapa namanya? Namanya siapa? Iya namanya. Oh nama kayak Rika, namanya Rika. Masa namanya Nyong? Iya.
Nama saya Mbak Isa dari Slawi, Tegal. Masya Allah. Mbak Isa kesini tujuannya apa? Ngaji. Oh, tujuannya ngaji. Iya. Berarti nek ngaji niku kuncine masih totok napa? Manut napa, Bu? Manut. Ngaji niku kuncine masih totok napa? Manut. Manut niku napa? Semerap manut nggih. Manut niku nurut. Ngoten nggih. Ayo sekarang Mbak Isa nyanyi kaping telu asih. Kaping telu ase ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur uga gawe beci. Tepuk tangan. Nggih tak sangoni, tak sangoni. Bawa. 100 kurang apa cukup? Pakai mic-nya. Cukup. Cukup karena ngomong cukup tak tambahi maneh 200. Mriki ngadeg. Nek aja kaya aja lewat to. Pun 200.000 damel Mbak Isa. Tepuk tangan. Nggih. Ayo saiki gantian iki kancane. Rene. Ayo. Gawe iki kupluke gawe. Iya dipakai. Ayo disapa sana. Kiri kanan disapa. Ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Asmone sinten? Namanya siapa? Hamba Allah. Namanya Isrianti. Niki baju napa niki? Nyicil Oh, dipakai. Niki mic-nya dipakai. Ini baju apa ini? ning Umi Lover. Umi Lover. Nggih. Oh iya. Umi Laila Lover. Ini beli di mana ini? Apa gawe dhewe? Enggak. Tumbas. Tumbas. Tumbas nang pundi? Surabaya. Oh, Surabaya. Tepuk tangan. Sampean rumahnya mana? Kebandingan. Hah? Kebandingan itu jauh apa dekat? Kebandingan mana? Alamoa. Pangkah. Maksudnya Pangkah. Oh, Pangkal. Kedung Banteng. Oh, Kedung Banteng. Masya Allah, mugi-mugi paringi rezekinya lancar. Amin. Mbak Isrianti, ya Allah kademen rek, Masya Allah. Mbak, jenengan purun kula sangoni napa mboten? Aja jawab, iki sing ditakoni. Purun disangoni napa mboten? Boten tapi tanpa syarat ya. Ya, tak sangoni langsung tanpa syarat. 100 cukup kurang. Ya, Bon, 200.000 damel Mbak Isrianti. Tepuk tangan. Sakila. Wis. Nek kademen niku. Nggih. Pon, mboten apa. Dicopot mawon bajuke. Mboten kabeh, maksudnya niki tok njobone tok. Aja pikiranmu iku. Allahumma sholli ala Muhammad. Niki tasih semangat sedaya mboten? Tasih semangat nggih? Kaping telu asih ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur. Ayo. Kaping telu asih ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur. Uga gawe becik. Kaping telu ing bocah uga marang sedulur. Gawe becik. Kaping papat anut ilmu. Muga-muga bisa ngelampahi dunia akhirat dan nemu lagi. Muga-muga akhirat dan nemu lagi.
karena tidak tepuk tangan. Ibu-ibu, ada 3 sifat yang tidak boleh dimiliki oleh wanita. Yang pertama ananah, yang kedua mananah, yang ketiga ananah. Napa niku ananah? Perempuan yang suka mengeluh, perempuan yang tidak pernah bersyukur, penggaweane sambat. Ya napa terus napa ae? Oh terus sambat. Duh ana sing tok terus napa wae? Ya wis tok ae gampang tok nggih. Ayo sambat ngersula. Penggaweane niku mengeluh saja ananah. Jadi gak pernah rumangsa syukur, gak pernah merasa syukur dengan apa yang sudah diberikan oleh suaminya. Pangapunten Bu, kadang kan wonten tiang estri niku penggaweane senengane menuntut laki-lakinya padahal sing lanang wis berusaha. Kulo pernah pengalaman kali ayah kulo. Jadi dulu saya itu pengaosan duet kali ayah saya. Riyen niku nggih, ayah Dek, nggih monggo. Nggih. Allahumma sholli ala Muhammad. Riyen kula niku pengaosan kali ayah kula berdua duet tausiah. Riyen biyen pas ayah kula tasik wonten. Ketika pulang pengajian kula niku pernah ketemu dengan tukang becak. Teng mriki tasik wonten tukang becak napa mboten? Wonten nggih. Napa mboten? Tenggene Surabaya teng daerah Sunan Ampel niku tasik kathah tukang-tukang becak. Bapak-bapak becak ngoten niku sik kuwatah. Pas mantuk pengajian, ayah kula takon karo wong becak niki, "Pak, sampean lapo, Pak? Kok gorong mole? Iki wis dalu kok gorong mole lapo? Kok tenguk-tenguk?" Jadi tukang becake niku antung-antung, semerap antung-antung mboten. Longgoh ngoten niku lho nanggone ndokore becak. Ambek ana dagangan-dagangan jajan-jajan cilik-cilik ciki-ciki ngoten niku. Ditangleti kalih ayah kula. Lah kok gorong mole lapo? Maten-maten tukang becake ngomong, "Nggih, soale dagangan kula gak payu, kula nggih sepi penumpang." Terus ayah kula sanjang, "Lah lapo kok gak mole?" Jawabane tukang becake, "Nang omah ono mak lampir." Kula diseneni nek gak nggawa duit, kula diseneni nek mole gak nggawa Pangapunten, bahayane perempuan yang suka mengeluh, laki-laki tidak akan bisa lemu. Tidak akan bisa tahu lemu ya. Lemu is gembrot. Jenengan semerap singkatan gemoy itu apa? Gemoy itu singkatan dari apa tahu mboten? Gemoy itu ternyata gembrot letoy. Kula nembe semerap tadi siang dikandani. Riyen kula nek diomongi gemoy-gemoy ngoten niku kula. Maksudnya kan kula rada lemu kadang-kadang. Kula diceluk gemongi kadang yo seneng, tapi gara-gara ngerti singkatane gembrot letoy. Wong lanang gak iso lemu nek bojone penggaweane mengeluh. Makane aturan jenengan sebagai istri sehari diwehi 1 juta alhamdulillah. Sedina diwehi 100.000 alhamdulillah. Sedina 10.000 alhamdulillah. Sedina 1.000 gak apa-apa Mas, alhamdulillah Mas. Aku sampean kei duit 1.000 alhamdulillah. Tak tukokno Mas aku muten ya. Makanya seorang perempuan tidak boleh punya sifat yang namanya ananah, penggaweane mengeluh. Karena apa? Manusia tidak luput dari masalah. Leres nggih Bu nggih? Gak ono menungso gak duwe masalah. Semua pasti punya masalah. Leres nggih? Menungso urip teng alam donya. Jawab alam dunya ngoten nggih? Ayo dijawab mburine. Dudukno nek jenengan tasik semangat. Ayo. Menungso urip teng alam donya. Alam donya. Napa kademen? Pun
nggih? Sampun napa lanjut? Yo jawab alam donya ngoten nggih. Menungsa urip teng alam donya wajib usaha kelawan donga hasil ora maksud kang den sejo gumantung ngersane sing maha kuwasa menungsa urip tinitah padha ada kademen Bu mugi-mugi sing kademen tak dongakno utange lunas bangda dunya dijatah beda mula ati kudu tansah nrimo ora usah meri-meri karo tangga wes dikandani gak ngono akeh wong stres mergo uripe gak beres tansah ngresula atine ngongso rina wengi golek donya kaya wong sing ngowo selawatan marhaban ya nurul aini marhaban jaddal husaini marhaban ahlan wa sahlan marhaban ya khairadai sarang marhaban marhaban jaddal husaini marhaban ahlan wa sahlan marhaban ya khairadai menungso urip ning alam donya wajib usaha kelawan donga hasil ora maksud kang den sejo gumantung ngersane sing maha kuwasa menungso urip tinitah padha bondo donya dijatah beda mula ati kudu tansah nrimo ora usah meri-meri karo tangga wes dikandani akeh wong stres mergo uripe gak beres tansah ngresula atine ngongso rina wengi golek donya lali agama selawatan marhaban ya nurul aini ahlan wa sahlan marhaban ya khairadai marhaban jaddal husaini marhaban ahlan wa sahlan marhaban ya khairadai mangke mantuk nek bojone garwane gak iso turu sampean lus-lus sirahe ambek selawatan marhaban ya nurul dipraktekne nggih Bu nggih pripun tasik kuat napa mboten yang pertama ananah yang pertama napa yang kedua mananah napa Bu awas keliru B nggih duduk banana nek banana gedang mananah niku napa perempuan yang suka mengungkit jasanya wong wedok sing penggaweane mengungkit jasanya mengungkit tenaganya rumangsa luweh tinggi tinimbang bojone pangapunten Bu perempuan kadang Allah itu menitipkan rezeki tidak melulu dari suami leres nggih kadang wonten Allah menitipkan rezeki itu lewat istri wonten istri niku penghasilannya kadang luwih gede tinimbang suami tapi seorang istri tetap bertanggung jawab untuk ngabekti nanggone bojone halo ngabekti nanggone bojo
Awas awas. Allahumma sholli ala Muhammad. Monggo, monggo. Pun ndang gage nek tumbas ndang gage. Nggih. Nggih, ndang sampun. Maksudnya ndang mari. Ndang mriko, sak mriki ketutupan. Monggo, badhe tumbas malih mboten? Monggo, monggo, kula entosi mboten napa-napa. Niku wonten napa niku? Kebab, ana sosis. Nah, monggo ditumbas, ditumbas. Nah, jenengan angsal tenggene mriku bek menawi lungguh tapi. Nggih. Nah, lenggah-lenggah. Allahumma sholli ala Muhammad. Kadang Allah menitipkan rezeki itu justru lewat seorang perempuan. Kadang Allah menitipkan rezeki itu justru lewat seorang istri. Kita tidak tahu jalan rezeki itu dari mana saja. Leres nggih Bu nggih? Kula mboten sanjang seorang perempuan mboten angsal berpenghasilan, boleh. Saya tidak bilang perempuan tidak boleh punya karir, boleh. Saya tidak bilang perempuan tidak boleh bekerja, boleh. Asalkan gak lali ngabekti karo bojone dan tidak suka mengungkit jasa-jasanya. Kadang wonten Bu, perempuan niku penggaweane mengungkit jasa-jasanya. Sampean nek gak rabi karo aku, sampean dadi gelanda. Wonten tiyang kados ngoten? Teng mriki wonten? Mboten wonten nggih? Mboten. Kadang wonten perempuan niku penggaweane ngungkit jasa-jasanya terus. Yang pertama tadi ananah. Cek. Ananah niku napa? Wong wedok sing penggaweane mengeluh. Sambat. Yang kedua, mananah. Perempuan sing penggaweane suka mengungkit jasanya. Yang ketiga, hananah. Napa Bu? Napa niku? Wong wedok sing penggaweane membandingkan suaminya dengan orang lain. Tidak ada orang yang suka dibanding-bandingkan. Leres nggih? Gak ono menungso sing seneng dibanding-bandingno. Sampean luwih ayu timbang iki, sampean luwih pinter timbang iki, iko luwih pinter, luwih ayu. Seneng napa mboten? Tidak ada yang suka dibanding-bandingkan, termasuk suami, termasuk bapak. Jangan dibandingkan dengan orang lain. Bojone jenengan niku wis saapik-saapik pun saapi-apike bojo saking Gusti Allah. Kadang kan wonten sing jenengan tingali nikmate tangga. Mas, jenengan nek nimbali garwane napa? Napa? Pae. Oh. Pae napa? Mboten napa-napa, pae. Pae napa bapake? Oh, bapake. Oh, bapake. Nggih. Napa? Bapane. Oh, ada bapane, bapake. Ya, nggak apa-apa, boleh. Yang terpenting suami itu jangan dipanggil langsung namanya. Nggak boleh. Harus ada embel-embelnya. Embel-embel itu kayak Mas. Kalau orang Surabaya bilangnya Mas atau yang. Ibu-ibu mriki tasik nimbali garwane yang. Oh, masih. Masya Allah, ada yang panggil Bebek. Iya, nggak apa-apa, Bebek. Bebek kemana, Beb? Macul. Nggak apa-apa. Tetap nggak apa-apa. Atau biasanya yang romantis itu AA. AA kemana? Ke kamar mandi, Nggak apa-apa. Yang terpenting jangan langsung panggil namanya, harus ada embel-embelnya. Ngoten nggih Bu nggih? Kudu wonten embel-embele. Mas, Pae, bapake, bapane, apa maneh? Ayang, nggih, mboten napa-napa. Membandingkan suaminya dengan suami orang lain. Sampean niku Mas. Oh, gak sampean. Rika nggih. Rika iku Mas. Awakmu iku Mas, Rika. Timbang bojone wong liya, timbang orang lain yang suka dengan aku dulu itu ganteng-ganteng, tampan-tampan, tapi aku milih Rika kan leres nggih.
Dulu aku iku kembang desa. Dulu nyong iki nyong kan nggih. Nyong iki kembang desa. Tapi aku milih Rika dadi bojone nyong. Makane bersyukur. Bojone kono-kono iku lho ganteng-ganteng, duwite akeh, sampean ra duwe duit berarti membandingkan suaminya dengan suami orang lain. Naudzubillahi min dzalik. Makanya seorang perempuan tidak boleh punya 3 sifat apa saja? Ananah. Wong wedok nek katik duwe sifat telu niki sing paling bahaya, dia akan menularkan sifatnya walaupun tidak sengaja ditularkan, dia akan menularkan terhadap anak-anaknya. Karena anak-anak secara tidak langsung akan melihat sikap orang tuanya. Pangapunten Bu, kaula nembe mawon angsal data angket saking fakultas kula. Jadi saya itu kuliah Fakultas Dakwah. Halo. Apakah kau bisa melihat diriku? Dados kula niku kuliah Fakultas Dakwah. Tengene Fakultas Dakwah itu ada jurusan komunikasi penyiaran Islam niku jurusane kula. Ada jurusan lain namanya bimbingan konseling Islam. Tenggene BKI, bimbingan konseling Islam niku bagian orang-orang yang mengatasi orang-orang yang punya gangguan. Mboten, ojo kejiwaan. Gak sing halus bosone. Jadi mengatasi orang-orang yang punya gangguan gila. Jadi teng mriku wonten angket di data, ternyata orang-orang pelaku KDRT, semerap KDRT, kekerasan dalam madhep rene, kula madhep rene gak pati direken. Lah kula janjangane Bu, mboten nyaut sedaya. Nek mriko kula disauti. Nyaut nggih. Nggih pun kula noleh mriki. Jadi tenggene jurusan dakwah niku ada angket para pelaku KDRT. KDRT niku napa? Kekerasan dalam kok koyo ngamuk-ngamuk rumah tangga. Ojo marah-marah. Kekerasan dalam rumah tangga, rata-rata para pelaku KDRT itu adalah orang-orang yang melihat bapaknya menganu itu menjotos, mengkaplok ibunya sendiri. Rata-rata pelaku KDRT itu orang-orang yang melihat secara langsung bapaknya mengkaplok ibunya sendiri, menjotos ibunya sendiri. Maka perilaku anak ditentukan oleh perilaku orang tua. Makanya sebagai wong tua kayak contoh sing apik nggih. Kayak jajal ten mriki salat subuh rame napa sepi? Rame. Masya Allah, nggih. Meskipun hujan-hujan ngoten niku jamaah salat subuh sak menten katahe. Jamaah teng masjid sing dugi nggih sampe menek-menek kados ngeten. Oh, Masya Allah. Luar biasa. Kira-kira apa hukum orang bujui? Apa karo bujui? Ngapusin. Goroi, di sini goroi. Ya. Kalau di sini bujui itu goroi, ngapusi paham mboten? Oh, nggih. Jadi orang tua harus marah-marah. Orang tua kudu ngewehi contoh sing apik ngoten nggih Bu nggih. Jenengan ingkang beto lare alit aman napa dusul-dusulan kados ngoten? Kula dongakne napa-napa ada banser makanya aman. Oh nggih, tenang. Oh nggih. Engko nek anak ilang salahno banser ngoten nggih. Oh nggih. Engko nek ana wong tiba salahno banser ngoten nggih. Oh nggih. Nek ana barang ilang salahno banser. Makane napa Bu banser niku ganjarane gawedhe, pahalae gawedhe karena mergo banser iku lawane mak-mak. Mak-mak niku penggaweane ngomel.
Allahumma sholli ala Muhammad. Orang tua kasih contoh sing apik nanggone anak-anake. Ngoten nggih Bu nggih. Kula yakin Bu ini posisi yang sangat tidak nyaman. Pengaosan, posisi berdiri, hujan, dingin, basah. Semoga yang tetap bertahan dimudahkan rezekinya kali Gusti Allah. Amin Allahumma amin. Pangapunten, anak-anak sekarang harus punya lingkungan yang bagus. Lingkungan yang bagus itu contohnya bagaimana? Yang setiap harinya ada bacaan Al-Quran, yang setiap harinya ada lantunan-lantunan sholawat. Karena sekarang kebanyakan anak-anak konsumsinya adalah lagu-lagu yang berbasis cinta-cinta. Ngomong Astagfirullahaladzim. Lari alit-alit iki lho apa lagu-lagu kados ngeten. Solawatane justru malah kadang mboten semerap, tapi koyoke tiyang mriki semerap kok solawatan nggih. Lingkungane apik kok nggih. Nggih jajal. Sunan Gresik Maulana Masya Allah, tepuk tangan. Ki berarti lingkungannya nang kene api-api nggih. Sekarang coba umur 25 tahun ke bawah meneng, diam. Sakniki mak nih. Ayo, Sunan Gresik Maulana. Oh mantap, lanjut. Sunan Ampel Raden Rama Muhammad. Oh mantap. Sunan Bonang. Lanjut Sunan Murapal. Sunan Muria Raden melu Umar tok. Ngono ku yo ana sing nyaut Umar bin Khattab. Puji. Nggih mboten napa-napa. Saniki pujian modele macam-macam lho Ibu nggih. Mergo gak apal, ana maneh wong pujian. Allahumma sholli wa salim. Pak Tarom. Oh, pinter ya. Amit nyun sewu, rin pujian kados ngeten itu ada di setiap kampung ngoten nggih Bu nggih. Kangen mboten jenengan? Kangen nggih? Masya Allah wayahe magrib saut-sautan musola kene nyaut Allahumma sholli wa salim. Musola sitoke nyaut Allahumma sholli ya Rabbi alaihi wa. Musola sitoke nyaut maneh rada tuwek astagfirullah rabbal barok. Jajal kula tenggene mriki sing ngadan enom napa tuwek? Oh, tua ya di sini ya. Yang di sini adan muda apa tua? Yang muda kemana? Makanya lingkungan niku kudu dibangun lingkungan sing apik. Laras nggih Bu nggih. Sunan Gresik Maulana Malik Ibrahim, Sunan Ampel Raden Rahmat, Sunan Giri Muhammad Ainul Yakin, Sunan Bonang Maulana Maktum, Sunan Derajat Raden Qasim, Sunan Kali Joko Raden Sahid, Sunan Muria Raden Mas Bu, jenengan meskipun Rika, meskipun gak apal, elu wae ya. Meskipun nggak apa-apa, ikut aja, nggak apa-apa, pahalanya sama, mboten napa-napa. Ikut nggih. Meskipun Sunan Gresik nggak apa-apa.
apa-apa. Ngoten nggih, ayo. Sunan Gresik Maulana Malik Ibrahim, Sunan Ampel Raden Rahmat, Muhammad Ainul Yakin, Sunan Bonang Maulana Magdum, Sunan Derajat Raden Qasim, Sunan Kalijaga Raden Syahid, Sunan Muria Raden Umar, Sunan Kudus, Sunan Gunung Jati Syarif Hidayatullah. Salatan ya Rasulullah, ya Rabb. Hop. Aku tahu nadanya gak nyampe. Tak rendah no titik, cek jenengan saged muni eling saklawase. Ngoten nggih? Ya tak rendah no sakmene berarti. Ayo padha eling. Oh sakmanten nggih. Hop, sabar. Ayo. Sunan Gresik kondang ilmu dagange, Sunan Ampel falsafah molimone, Sunan Giri tembang dolanane, Sunan Bonang musisi gamelane, Sunan Derajat pepali pitune, Sunan Kalijaga layangane, Sunan Muria ngemu tradisine, Sunan Kudus gede toleransine, Sunan Gunung Jati politike. Ayo podo ya Rasulullah salamun alaik, al-fatah ya jiratal alami, ya uhailal jud wal karami, ya Rasulullah salamun alaik, ya uhailal jud wal karami. Tasik kuat sedaya, tasik semangat sedaya. Kula dudukno ganjarane jenengan sore niki, siang niki ganjarane napa mawon. Sing pertama ganjaran ngaji. Wis budal ngaji kudanan ganjaran pisan. Wis kudanan kademen pisan ganjaran pisan. Jenengan purun tak tambahi ganjaran malih. Setunggal malih tak paringi ganjaran malih purun. Mari ki ana kota infak berjalan. Oh langsung kota infak. Mantun ngeten akan ada kota infak berjalan, minta tolong diisi dengan sebaik-baiknya uang. Leres nggih? Ben pahalane double-double saged nggih? Monggo disiapkan, minta tolong diberikan uang yang bagus. Aja mung 1000 lecek pisan, 1000 lungset pisan. Suwe napa? Suwe. Tahu lecek di sini apa bahasanya lecek? Apa? Losok. Bosok. Oh, jadi duit bosok. Allahu Akbar. Nggih, gak apa-apa. Minta tolong kota infak diisi dengan sebaik-baiknya uang. Sedaya monggo dipastikan mengisi ben ganjarane double-double ngoten nggih. Monggo nggih gak apa-apa. Monggo diisi dengan sebaik-baiknya uang. Minta tolong ingkang pegang kota infak sebelah mriki mboten wonten. Nah, pumpung. Nah, nggih, monggo. Nggih, monggo sambil jalan nggih. Minta tolong niki kota infake diisi, mugi-mugi sing ngisi akeh tak dongakno mlebu swarga dhisik. Nang budal kaji kabeh. Monggo diisi. Sunan Gresik kondang ilmu dagange, Sunan Ampel falsafah moh limone, Sunan Giri tembang dolanane, Sunan Bonang musisi gamelane, Sunan Derajat pepali pitune, Sunan Kalijaga wayangane, Sunan Muria ngemu tradisi
tradisine Sunan Kudus gede toleransine Sunan Gunung jati politike ayo podo sareng eleng ya Rasulullah salamun alaik ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi'a syadi wa daraji aswadayaji ratalami ya uhlal judi wal karami sebelah mriki sampun ngisi kudu ngireng sampun ngisi ana sing gorong ngisi tapi muni sampun aku tahu loh bisa kulihat dari tatapan matamu loh monggo sing dorong ngisi-ngisi nggih terus sapa iku ngisi 1000 iku nggih ngisi nggih Allahumma sholli ala Muhammad. Mugi-mugi ingkang ikhlas ngisi kula dungane rezekine kathah, keturunane solih-solihah, setuwaya nang budal nang Mekah Madinah. Amin Allahumma. Niki kira-kira sing dereng nate budal mriko angkat tangan coba tak dungakno. Kita kan nggak tahu rezeki datangnya dari mana saja, leres nggih? Siapa tahu kula ngengken ngangkat tangan terus tak tunjuk, ayo sampean umroh sareng kali kula kan kita nggak tahu. Nah, saniki kula takon, kira-kira sing dereng nate mriko angkat tangan, tak dungakno. Ojo kabeh. Kabeh. Ayo angkat tangan. Nggih, sing angkat tangan tak dungakno nang munggah kaji kabeh. Sebelah kiri, sing dereng nate mriko angkat tangan. Sing durung tok ae kabeh. Yang belum saja yang cenderung kabeh tapi kepengin budal ya, pun daftar urung daftar kok pengen budal monggo ngisi kotak infake ayo sebelah kene niki sampun ngisi dereng nggih sampun sampun nggih sampun niku Mbah Jasujan Ijo niku sampun ngisi Mbah Empun Masya Allah Mbah jenengan lho ya Allah lucu kayak masa endeber lucu nggih pangapunten lho pangapunten usia ternyata tidak membohongi pangapunten usiane kadose sampun niki nggih pinten Mbah oh Masya Allah Mbah pun sepo tapi semangat ngadeg lho Bu kebayang ning ngadeg tepuk tangan meriki Mbah meriki Mbah Masya Allah Mbah ya Allah aku ketemu ambek masa endeber ini ayo kayak jalan iki mbahku apa liwat iki ayo met paringi dalan Boten usah dilepas cek ketok nek endeber. Mriki, ayo kiri Mbak, mriki Mbak, Masya Allah. Tepuk tangan kagem Mbak. Nggih, nyambut mik. Pun wis aja disalami kabeh. Mriki. Mik. Cek Mbah niki mawon cek banter Mbah mriki pegang. Lenggah sebelah kiri lenggah. Oh payung nggih payung. Monggo mriki Mbah kesini. Asmonipun sinten Mbah? Tamah. Tamah. Hah? Tamah. Tamah. Nggih. Menawi
asli sing nama sing dibuburitas terus Tarmina. Semien tiang sepuh besang. Oh, riyen pas tasik enem Tarminah. Oh, sakniki dadi Tamah. Tiang sepuh niku namine pinten-pinten. Oh, jenengan namine pinten, Mbah? Belum namine Tarmina. Oh, Sing asli sing asli Tarminah, Nggih. sing palsu Tamah. nggih. Jadi sing jenengan jawab Tamah niku nama palsu. Sing niku apa? Mboten napa-napa. Ayo. Tamah niku nama Napa? jenengan usia berapa, Mbah? 7 doso. 7 doso. 70 Iya, 70. umure. Iya. Kok marah-marah? 70. Nama-nama. Mbak, 70. Nggih. Pun biasa mawon nek ngomong 70. Ben krungu. Mbah, pangapunten. Mbah purun kula sangoni mboten? Purun. Purun? Angger mboten diparingi mboten napa-napa. Oh nggih. Oh nek mboten diparingi mboten napa-napa. Mboten. Nggih pun mudhun. Mboten kula paringi. Kula pegangkan mic-nya, kula pegangkan. Kula pegang. Kula boleh dijaluk. Oh, apa cekeli? Oh, apa? Oh, tak cebengi. Sini. Ha. Asmanipun Ibu Tarminah. Jenengan kenal kali kula napa? Jenengan kenal sama saya apa ndak? Boten. Niki sinten namine? Enggak apa-apa. Mboten napa-napa. Kenal kali kula napa mboten? Kenal niki kenal, tapi mboten kenal namine. Oh, tapi kenal wajahe. Nggih. Oh, ayu napa mboten? Ayu. Oh. Bob. Karena Mbah ngomong ayu tak sangoni. Satus kurang napa cukup, Mbah? Kok gak ditakoki kok. Ayo, Mbah. Satus kurang napa cukup, Mbah? Kurang. Pakai mic-nya, pakai didamel mic-nya ini kula pegangkan. Satus cukup napa kurang? Kurang. Ya, tak tambahi maneh. Oh, ditambahi mantap. Cek, ditambahi mantap iki. Insyaallah Pak Kades. Mbah ditambahi ambek Pak Kades, Mbah. Oke, jajal. Niki cukup napa kurang? Cukup napa kurang? Cukup. Nggih. Jajal, Mbah Tarmina, perkenalkan nami kula Umi Laila. Umi Naila. Umi Nalia. Pelan. Umi Laila. Nah. Jadi nama panjang kula niku Umi Lailatur Rahmadi, monggo. Umi Nah, Laila. Udah lali. Nggih, mboten napa-napa. Mbah, niki akan menjadi punya Mbah. Kalau Mbah menyanyikan sesuatu, bebas. Mbah mau nyanyi apa terserah. Ayo. Napa? Monggo, ayo. Solawatan mawon. Solawatan, nggih, monggo. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad asfili dolimin bidolimin wa aritna min baini min salimin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Tepuk tangan. Nggih. Terima kasih Ibu Tarmina. Dipegang mboten apa-apa. Matur nuwun nggih Mbah nggih. Nggih. Monggo mudhun Mbah pun sampun.
matur nuwun. Nggih, sami-sami, Pun. Nggih. Napa? Niku mboten diparingaken. Tak paringi. Tak tambahi malih purun. Mboten lah, Tak tambahi malih purun mboten. semonten mawon. Semonten mawon. Niki mawon. Masya Allah, tepuk tangan damel Bu Tarmina. Semonten mawon cukup niki. Cukup. Nggih. Cukup. Nek malih mboten purun. Mboten Ditambahi maneh purun mboten. purun. Mboten napa-napa kula tambahi malih. Muni, Mbak. Napa-napa? Nggih sangu ngaji. Napa-napa? Nggih sangu ngaji. Sampun ngaji nggih. Jujur mawon Bu nggih kula kagum kalih mbae niki. Ket wau, ket pengajian, ket awal kula mulai, mbae mboten lungguh blas. Nggih ngadeg. Nggih kali ngene-ngene kaya Marsha. Tapi semangat lho, pangapunten. Pinten wau umure 70. Dosa. Pitung dosa. Oh, 70. Nggih nggih. Niki kula tambahi 100 malih tapi selawatan pisan kas. Liyane. Yang lain, selawatan yang lain. Pemalih. Masya Allah. Apa malih? Ayo selawatan, selain niku selawatan apa malih? Allahumma sholli Masya Allah. ala sayyidina Muhammadin bibil qulubi wa aiha iyati abadani wa sifaya wa nuri wa basari wa ihamadaiha wa ala alihi washabihi wa salim. Tepuk tangan itu untuk Bu Tarmina. Mbah, ayo terakhir ditambahi mana? Oh ditambahi Mbah. Mbah, pangapunten, monggo sebelum ini saya berikan kepada Mbah doakan kula riyen. Muga-muga kula dipakai mic-nya. Muga-muga diparingna sehat. Amin. Diparingi berkah. Amin. Sakaluargane kula nggih berkah. Amin. Amin. Sedaya niki manung nggih berkah semua nggih. Amin. Sedaya. Amin. Jodoh. Isin. Kula doakan kula semoga dapat jodoh kula. Bu nggih paringi dapat jodoh sing soleha. Sing soleh. Dapat jodoh sing soleh. Amin. Semoga Mbah juga dapat jodoh yang soleh. Oh, mboten. Oh, mboten. Isin kan tonton tapi Napa? bekta payung tapi kan iki sing anu terus kan. Enggak apa-apa. Tepuk tangan nih untuk Bu Tarmina niki, Bu. Matur nuwun. Sami-sami. Matur nuwun semua ya nggih. Maringi Semua ya nggih. matur nuwun. Mbah, sampun. Kok dadak sing ganteng-ganteng disalimi kabeh. Iku putune. Oh putune. Oh niki putune. Oh niki putune Mbak. Rene Mas. Rene. Kene mike.
Sampean putune mbae. Sanes. Lah mau kok disalimi? Cukup mboten. Oh. Mbah, enggak ada perawan mboten, Mbah. Sampean asmane sinten? Ali Sodikin. Mas Ali Sodikin pegang mic-nya kok manja temen Pak. Mas Ali Sodikin usia 20. 20. Masya Allah, oh saya adik kelasku ini. Usia 20 Mas Ali Sodikin. Mas Ali Sodikin, apakah kau mengenal diriku? Hei. Hei, kok iso kiu-kiu itu loh? Apakah kau mengenal diriku Mas Ali Sodikin? Mboten. Oh, kau tidak mengenal diriku? Nggih. Perkenalkan, aku Umi Laila. Mas Ali Sodikin rumahnya mana? Griyane pundi? Apa nang ndi? Nengkreng. Mengkrek niku pundi? Oh, tebe. Mriko. Oh, nggih. Purun kula sangoni mboten? Pakai mic-nya. Mbok nek ngeten, wong lanang ki kudu tegas, nek purun, nek mboten. Purun kula sangoni mboten? Purun. Kula paringi niki amargi jenengan wau sing disalimi Mbah Marsha. Nggih, biarlah menjadi satu kesatuan, Mbah dadi Marsha sampean dadi Ber. Mas Ali Sodikin, nek bisa menjawab pertanyaanku, kau akan mendapatkan uang ini. Tolong dijawab. Siapa nama ibu-ibu yang kerodong pink ini? Dim. Sopo jenenge? Ayo. Jal. Ayo sopo jenenge? Namanya sinten, Bu? Ibu Dian. Ibu Dian, bener Bu. Tepuk tangan damel Mas Ali Sodikin. Nggih, wis mari, wis. Allahumma sholli ala Muhammad. Ki lanjut mboten? Tasik kuat sedoyo. Tak takoni pisan kas sapa mau gorong ngisi kotak infak? Oke, jawab. Sing mboten muni sampun berarti gorong ngisi. Sampun ngisi napa dereng? Ana sing dereng tapi muni sampun. Mugi-mugi sing ngisi akeh tak dungakno mlebu swarga dhisik. Sing ngisine mok 2000 tak dungakno mlebu swarga. Enggak, nang cendeloe tok ngintip. Allahumma sholli ala Muhammad. Ternyata pun balik ke pembicaraan kita, ternyata anak itu melihat dari sifat, melihat dari karakter apa yang dia lihat sehari-hari, karakter dari orang tuanya. Leres nggih Bu nggih? Anak niku ternyata ndelok nanggone wong tuane, sikape nanggone wong tuane. Wong tuane penggaweane KDRT. Ayahe penggaweane KDRT. Itu kadang-kadang secara tidak langsung anak niku ningali, anak ndelok yang akhirnya meniru dengan perbuatannya. Leres nggih Bu nggih? Makanya orang tua harus berhati-hati sebab anak niku sing didelok wong tuane. Memang di dalam rumah tangga kadang wonten mawon pertengkaran. Leres nggih? Kadang nanggone rumah tangga niku ada saja pertengkaran, tapi monggo nek pas wayahe ngamuk, pas wayahe mau mengeluarkan amarah, ingat angkat tangan semuanya. Monggo angkat tangan, terus dele dodoe muni. Leres ya Bu nggih? Segala sesuatu itu tidak bisa diselesaikan dengan amarah. Permasalahan akan selesai dengan amarah, tapi akan membekas menjadi luka.
Woi, ngono lho, Bu. Alah, telat, tak boleh malih. Tidak ada masalah yang diselesaikan dengan amarah. Wis lali aku kata-katane wisan. Allahumma sholli ala Muhammad. Maka semua orang pasti mengidam-idamkan anak yang solih-solihah. Mugi-mugi sedaya pinaringan putra-putrine solih-solihah kabeh. Amin Allahumma amin. Maka dengan berakhirnya acara pada dereng. Oh dereng nggih. Oh tasik lanjut. Masya Allah. Tiang mriki niku betah nggih nek pengajian nggih. Nggih pun jenengan teng mriki sampai mangke nggih. Kula mantuk. Semoga semuanya ingkang semangat paringi ilmune manfaat kabeh. Amin Allahumma amin. Sebagai lagu pemungkas monggo sedaya nyanyi nek jenengan semerap tenggene YouTube kula wonten lagu Sluku Sluku. Nah, kula nate cover niku nyanyi Sluku Bathok napa sing keri Cokot Boyo? Karo-karone. Penceramah mriki biasanya nek nyanyi nggih sampai nek ceramah ngoten niku nggih sampai berjam-jam ngoten niku nggih. Oh nggih. Enggak gopil lambenya. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi orang tua itu harus berdoa, tak tambahi titik kas. Doa yang baik itu bagaimana? Doa sing apik itu tidak terlalu panjang, tidak terlalu pendek. Ora terlalu dawa, ora terlalu apa? Cendek. Gak terlalu panjang, gak terlalu pendek, ora terlalu dawa, ora terlalu cendek. Niki mboten napa-napa dilajengaken. Panitia sing dhisik. Nggih, mboten napa-napa. Terus. Panitia terus hae. Doa itu tidak terlalu panjang dan tidak terlalu pendek. Kenapa? Karena kalau doa terlalu panjang biasanya sing amin pegel. Leres nggih? Ana wong donga doa bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inna nas'aluka salamata wa doa dungane awale amin. Amin. Tambah suwe amin. Amin. Oh nggih, alhamdulillah, nggih. Alhamdulillah hasil dari pemaksaan pada siang hari ini jajal. Ibu kodong ijo sampun ngisi dereng? Oh sampun, sik meneng. Kodong pink sampun ngisi dereng? Sampun niki jenengan sampun dereng? Sampun. Wis ngisi apa urung? Wis sampun. Sik meneng. Nggih. Ke jajal bapak koplok hitam sampun ngisi dereng? Oh sampun. Oh iya kono urung ngisi. Ayo Rene. Masya Allah 10.000. Alhamdulillah tapi lungsat. Nggih gak apa-apa lumayan. Ana sing urung isi? Nek tak pilih. Diem. Banser iki wis awake lara kabeh. Ibu kerodong ijo sampun ngisi? Oh sampun. Ya biasa marah-marah. Marah-marah koyok Bu Marsa. 70. Nggih. Sedaya sampun ngisi nggih? Alhamdulillah hasil dari pemaksaan pada siang hari ini mencapai 3.890.000. Alhamdulillah ditambahi duit 10.000 jadi 3.900.000. Alhamdulillah. Ono sing kate nambahi 100 gak? Cek pas 4 juta. Hah? Pas Sodik. Oh Ali Sodikin. Sing tak kei 100 mau. Ojo sakno,
apa-apa dicelengi ge bondo rabi. Ki ana sing nambahi 100 meneh apa ora? Aku sing nambahi. Dasar. Hasil pemaksaan pada siang hari ini mencapai 4 juta rupiah. Ambek duit lecek 10.000. Lumayan, alhamdulillah. Niki panitia paringaken nggih. Oh, badhe nambahi. Mriki tak jaluk maneh iki. Mriki ne. Oh, Masya Allah, sinten niki? Siapa? Ibu jenengan? Foto kali kula mboten? Mbot nek nek mboten apa-apa kula mboten meksa. Foto? Ya rene. Gak apa-apa, basah gak apa-apa. Wong Ibu Marsha mau tambah koploh ngono. Saking ibu niki wau 100.000, alhamdulillah. Berarti 4.100.000. Mriki Bu, nggih. Asmanipun Ibu sinten? Saro. Ibu Musaro. Badhe foto mboten? Badhe. Mana HP-nya? Enggak punya. Ya udah, minta tolong mas-masing nggih. Ayo fotono. Kok upgrade-no Bu Musaro. Oh, iki niku nyawang niku, Bu. Bu senyum aja metenteng wae. Mriko lihat sana. Nggih, sampun nggih. Terima kasih Bu Musyaro. Mugi-mugi rezekine lancar. Amin. Iki balik maneh ngono ta. Monggo sing kate nambahi sampun. Allahumma sholli ala Muhammad. Doa yang baik itu doa yang tidak terlalu panjang, tidak terlalu pendek. Napa? Malih. Sapa maneh? Sinten? Siapa? Jenengan. Oh, ate foto iki tak ketara. Ya rene gak apa-apa, rene gak apa-apa. Ya gini. Lumayan nih jasa foto 50.000. Ya gini, foto mboten apa-apa. Enggak apa-apa, Bu. Sodako itu harus ditunjukkan. Ngoten nggih? Iya, enggak apa-apa biar semuanya meniru. Ayo sing kate foto bayar. Kok gawe sodako? Gak apa-apa. Ayo kene, pundi? Sampun nggih? Pun tak baleni malih. Doa yang baik itu tidak terlalu panjang dan tidak terlalu pendek. Terlalu panjang niku nggih kedawan, nek terlalu pendek itu nggih. Oh, terlalu napa? Kecendeken. Kadang kan ada wong niku nek ndonga ngeten, ya Allah. Dungane koyo wingi nggih. Itu berarti kependekan. Ya Allah, Rabi, ya Allah. Rabi. Itu kependekan. Doa yang baik itu gimana? Jawami'il kalim, singkat, padat, jelas. Jadi apieku singkat pada jelas. Ini doa berbeda konsepnya dengan curhat ya. Curhat kali Gusti Allah jenengan boleh sepanjang-panjangnya, tapi nek doa sing apik niku singkat, padat, jelas. Ngoten nggih Bu nggih? Donga sing apik niku ya Allah jenengan paringi rizkine kula kata halal barokah. Tak baleni malih, kata halal. Allahumma sholli ala Muhammad. Monggo kita tutup kelawan doa sedaya. Mangke jangan pulang dulu sampai mantun doa nggih. Banyak sekali orang-orang niku kadang gopoh mantuk padahal dereng ditutup doa. Jangan sampai dungane urung mari jenengane sampun ngalih. Ngoten nggih? Mangke ditutup doa. Napa? Oh, saya kurang. Oh, saya kurang. Ya wis gak apa-apa, untung ae ono Bu Marsha endeber iku mau. Gak apa-apa, tolong semangati aku Bu Marsha. Gini Bu Marsha. Masya Allah. Kok koyo wong kate ngaplok ngono. Allahumma sholli ala Muhammad. Gatekno sira kabeh rikala zamane Nabi
sahabat tabiin lan para wali iku nglanggengaken muni muji males muni ji bunyi ya mulutnya ji ngono nggih iku nglanggengaken ji ngertenono sira kabeh ing dasar perintah ngaji nyambung berjuang ing tlatah Jawi derek tuntunane nabi gatekno sira kabeh rik ayo derek tuntunane nabi gatekno sira kabeh rikala zamane gari cokot boyo boyo sekari cokot boyo sekari boyo sarang sekari sekari cokot boyo sekari cokot boyo sekari dicokot boyo wong kari muni sing keri cokot boyo ae males liriknya kan gampang sing keri cokot melu sedaya nggih tahu boyo boyo itu buaya buaya itu ya buaya niku kancane Mas Ali Sodikin jadi sing keri cokot boyo sedaya tomat nggih hop semuanya diam monggo Mbah Marsa saking mriko sing keri cokot boyo ayo Mbah sing keri nggih sedaya nggih ayo sing keri cokot mantep sing keri cokot boyo mriki sing keri cokot boyo sing keri dicokot boyo mangke mantuk ditakoni karo tanggane mau pengajian oleh apa boyo jawab weh mugi-mugi sedaya pinaringan sehat selalu. Maka dengan berakhirnya lagu tadi berakhir pula perjumpaan kita pada siang hari ini. Sampai jumpa kembali pada waktu dan gelombang yang sama bersama Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasad wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fi rizqi wa taubatan qabla al maut wa rahmatan 'inda al maut wa maghfiratan ba'da al maut. Allahumma hawwin 'alaina fi sakaratil maut wan najata minan nari wal 'afwa 'inda al hisab. Allahumma insya'na syafi wa afiyatal معافي لا شفاء إلا شفاءك شفاء لا يغادر سقما ولا ألما يا كافي يا وافي يا حميد يا مجيد ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ببركة الفاتحة. Bapak Ibu ingkang kawula hormati, kawula nyuwun agung ngipun pangapunten menawi wonten salah lepat kula, bahasa-bahasa kula menawi kirang sopan kirang pas, kawula nyuwun agung ngipun pangapunten. Kawula tutup al afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.